yuk rukun lek padha omah-omah ya ya pancen kaya mangkono sing disuwun kaya ngono lan awake dhewe minangka dadi wakile ingkang minangka tuan rumah utawa saka Ibu Bet bengi iki panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu Ayu matur nuwun sedaya ingkang sampun kepareng mesabiyantu bau suku lan sapanunggalane becik tenaga lan pikiran atas bantuannya sedaya kemawon diucapkan terima kasih ya merga Pak Giyanto saha Bu Yayu ora iso ngladeni dhewe para tamu undangan sing kepareng rawuh tanpa dibantu kelawan ibu-ibu sing masak ana pawon bapak-bapak sing gawe wedang utawa nggon jayengan para sinoman para muda-mudi Karang Taruna sing ana ing ngerancang kene ya tanpa dibantu kelawan para sinoman ana ing ngerancang kene njane Pak Giyanto saha Ibu Yayu ora iso ngladeni para-para sing pareng lenggah nyaosi daharan nyaosi unjukan ya para Karang Taruna leh nyambut gawe ket awake dhewe teka nganti sakyahene ora mandeg Nduk ya ya kula wakiling panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu Yayu terima kasih sedaya ingin sampun sabiyantu terhadap apa yang menjadi gawene panjenengane Bapak Giyanto saha Ibu Yayu ya utamane Karang Taruna Karang Taruna ngerancang ini nom-nom ganteng-ganteng pinter-pinter lan nyambut gawe Karang Taruna kene cepet-cepet satset saking cepete lek nyambut gawe Karang Taruna kene sore mau aku dikei wedang rong tak ombe dikukuti kok saking cepete maksudnya dikukuti iki sing adem diganti sing panas panjulan paket kok Nduk lah iya wis tak dawuh yo iki arek nembang ngono lah iki nek bintang tamu loro no ya sing siji genah cetha pokoke Niken Salindri bengi iki kudu rawuh leh rawuh panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu Yayu udakara 6 sasi kepungkur pamrih apa genduk Niken gen iso sowan ngono alhamdulillah sesuai karo apa sing dadi idam-idamane panjenengane Pak Giyanto saha Bu Yayu saha temanten sekalian iki genduk Niken iso sowan iso rawuh kanthi kondisi awake sehat walafiat lan atine lagi berbunga-bunga ngono ya biasane nek teko ning wayangan ki lek melu dalang liya ki jam 11 lagi teko ki mau jam 09.00 wis teko mergo awake dhewe ki spesiake Nduk ngono spesiake nek karo aku wis kaya bapak karo anak ngono ya mung cacate aku sing ora sing ngukir jiwa ragane ngono ya ing panganggepe ya kaya wong tuwa lah iki ditambahi karo genduk legit saka Seragen ya loro kula sing cilik sik sing bocil sik ditampilke engko gek sing gerang ngono legit iya bibit unggul luar biasa saka Seragen ngono enggak hanya nembang enggak hanya joget ning iso dikuasai kabeh genduk legit ya ngati dhisik-sik ya iki Arni Mania wis padha ngenteni gen sabar sik genduk legit sik sing tampil ngono ya diaturi jumeneng ya nak ya diaturi jumeneng ngono disupati Mas disupati ngaku musik Mas ya ya ana musike pamundhute temanten putri kudu dikeki musik ya komplit ngaturi jumenenge genduk legit saka Seragen ayo Mas Tato ya Sugeng dalu Nduk legit. Nggih, sugeng dalu.